Sarapan sing wareg. Wareg kok. Gak mek ngombe lek. Dan nek mulai isuk-isuk, nek sore adem. Itu ayo Soekarno mah. Mama Soekarno mah. Teko di sini. Ini pengen ayo mau. Seger dong. Ah, sama itu yo. Oh, kayak gila. Iya, pet golek prengsek lek. Tuku prengsek Ora tuku pring piye? Golek pring. Enak no gawean niku ana daya bareng tak nyagaki ora tak. Iya, iku wis rencana, Bu. Cuma kan yo Mas Santo dadakan. Mau niku leban mbok caputne deleke niku lan dadi dolanan Pak. Hak langsung. Oh, Pak wis niku lah. Tak kokane semua sak-sak tak buat kamar mandi. Iku bar sura karep kakek dinganu. Wis saiki lho mau. Mbah jangan ngono bermula. Untuk kamar mandi tak sak-sak tak buat. Sok dera dolan rene rae nek semula. Itu bajare dong lah karek kurang bature kan. Masak barang kok ana aku sak aku paham. Hati, ayo tak terno. Tak terno ya. Keliwat dia lek, kono ae lho lek. Obung beneran lho. Wis anak kenal aku udah. Wis anggo gampang, gua celok lek. Ayo. Ayo. Ayo ke lho. Nih, lah. Jeng balik, Mbah. Wong kesehendeng anu panas. Sopo nek sopo dadi yo kan. Nggih, Mbak Isma, ya ora klopo, Mbak. Mbak mabere. Jepon. Mbak baturi. Jak kira gelem. Baturi. Kipas moh kipas kok sosok golek kipas rene. Fatih. Jepon. Ayo rene. Nggih. Kume Mak Damis iku YouTube sing pageran. Kume Mak Damis. Iya ning YouTube. Jaran pamitan. Assalamualaikum. Iya wis rasa resek rewel. Nggih. Mak pe balik lho, mak pe balik. Mungkin iki anake Duki ya Mbah Minggu. Aku lali nek. Ya engko tak jangkena ya mbek motor ya. Aku tak golek-golek nang merah engko. Nggih. Hati-hati lho, Bu. Sampai tako baru, Kak. Loro. Kene sik, Dik. Selesai teko kulaan Mbak iki wong sasi luwih iki selesai nek teko mbok kenapa Anakku daerah Blora to. iya marai ta. Jadi Bojonegoro kan jangan ya. Anakku cingkrang kan dandakno. Dadak no. Tukang dandane wis leren. Golek samen nih wayahe. Klawe karo 15. 35 Mbak. Oke. Saya sik berantakan. Imang tak golekno katok kolor. Nek bar sunan kanggo kolor, guys. Ki mau piro hargane? 15. 15.000. Nang langganan ke pasar. Sakmene dengan ya. Heeh. Anane cilik, keciliken no tak. Alon-alon lho. Tapi so nek kontrol terno lho ya. Ya iya kembali sampai wis rada. Iki kolore tak tukokno kaos, guys. Dia minta. Lho, segone to lho. Lipote tante gini ning ndi yo, Kek? Keri tak sedana ning ndi yo sik ah. Enggak minum. Kono. Kita tukokno kaos lu salin. Enggak. Tak dia kaos. Ki selawe ya, guys. Mas Ari kan sakmene Sedeng ora? Sedeng, Mas. Sedeng emo. Sedeng ora? Sedeng. Jajal lah. Masa tepak awakmu. Nah ya. Iya. Wah, Masa gak sedeng nek tak delok ya sedeng. ono. Sedeng. Sedeng. Sedeng mbek ndelok rene. Ini tak ae.
Adeng. Sedeng ya. Sedeng ngono kok tinggo kontrol. Tak tukokno pemirsa iki mang. Delala buka, terus tak takoki, "Mbak, duwe samin?" Aduh, urung ngono nek samin kan baju adat blurok guys ya. Dadi sales iki eksklusif. Iki tak tukokno iki. Hadiah sunat, guys. Ibu ngedis nganu. Di perdana ora kondo aku. Ono. Terus tak belikan juga warna merah, guys. Sama ini bendu salin pemirsa. Aku bengi wis sek kayak Aku wong. sampai subuh. Aku nganti, loh aku ngiler. Alah ya kakelen. Mas kayak iya, kakak kayak iya. Toh. Wah, Iki pemirsa tak tukokno nang pasar. Kalau ben duwe salin nek balik rono, mengapa nukokno rencana pen nukokno klambi samin. Bakule ora. Duwe. Tak tukoni. kira roh bungkus jane edan Tak iki. belikan baju Mas Alek, betinggo salin. Klambine kok wis blawus-blawus. Ana pano. Bentakno, latihan bentakno. Iya, halus lho ya, murah halus lho iki kaine. Sakan gane sing anu, Bu. Rata-rata. Kolore karepku tak tukokno loro. Karek iki tok. Nek iki nek dienggo wong sunat kan enak pemirsa. Tapi balekno montore Tante Deni. Karo apa? Wis, pindu saling kakak. Nek jujung gampang ora aku iki kakake. Lho, engko nganggo iki apa iki ngono nek kontrol ya. Ku agak ngak kuwi. Repek. Iya lah. Aku nek nukono ke masak yo bakuliku mang mbak iku. MDG. Bakul pasar pemirsa kuwi nek esuk urung sing negara klambi ning jero pasar ku urung buka. Buka jam 7:30. Nek mbak iku kan subuh wis parkir nang kono. Bu nek kira fokus samplir ya. Tapi gurih ya, cilik tapi gurih, enak. Apa golek apa? Apa? Golek lombok mek brambang tempe, ngontok gas ae ndang meluncur ana. Isi bensin. Gampang bensin ae kok. Anu, isine ndi? Nang pom. Acarane? Acarane ae. Lah motor dhewe sak ana bensin apa ora? Buat gorono. Sak tripoten ndi yo? Sak ning porsi kon. Golek iki. Kene nyicil balekno. Kalau batu. Ya tiba iki sik iki ambek tripod motor. Engko kompore nyusul aku. Ya kompor gas, kompore nek kompor kuwi kompor cepet iki, kompor dodol buk. Kompor kuwi. Asal lagi minum omah. Heeh. Ane ana tamure neneh ya aku jajan tak salah nggonem engko nek ana sing ngamplopi masalah kayak jajan ya. Ibu sedih lu kok njupuk. Ibu golek gas ning kene mang gak ono gas belas kok. Ya ambil dhewe. Heeh. Aduh. Ini Cindy ya? Hah? Pak Carek Kapone sini. Meninggal. Oh, meninggal. Sudah ada PMI free ya. Oh, alah nggih. Ini yo jadi pengen cerita itu. Dan bajunya kuring bisa kembali tidak di sana ini. Di sana ini. Nggih. Terus gua betul saya nurut. Aku wis jaga wis karena mangsa naik. Lagi kuring ini tempat pakas diangkat. Jadi kok nganti tekan kapan ki takok jenengan sapa ya ora. Omong sakit sapa ya ora ngingeti ya ora. Pokoke bonceng. Bonceng. Wonten ndak wong bumi gara-gara wong anene wong 100 tidak. Lebih Jepang 15, Nggih. Gadol 15, orang 15.
Kapuan Jeta Sendiri Picu Laju dari koyo Nganteng-nganteng ngenten paweh. sepeda motor kuwi ora sepeda motor dipil sepeda kuwi. Yo dina nek laut endi yo jalan-jalan iki nang Rembang nang laut. Blora kan duwe laut. Paling dulu ya Taman Kartini itu. Gini ku. Tapi sak umur nek lewat tok. Mboten nanten. Padahal bojone ya sopir lho Mbak nang pantura-pantura ya lewat tok Mbak nek nang anu. Liwat orang itu. Wis blenger Mbak. Pokoke angger Mau mandalan. apa? Raya kupat pegang liwat. Liwat tuh malah sadurunge raya kupat. Engko nek nepaki pas rayane iku wis macet. Ditutup kan. Nggih Mbak macet tok. Wes koyo Jakarta macet. Terus pundi sing bayai Maimun iku? Mbak Maimun, Mbak Yai Maimun sing ninggale nang Mekah kok. Iku apa jenenge nek Jumat jam amene tutup dalane.